kan linggening sang watu putih. Watu putih kota jembawat maja, jembawat maja. Semar moja ngeran Gusti Begawan kesuwun anak rujuk kula dislametaken. Irane ku ana sing melas kendik ning bocah kaya konon. Aduh. Awite ngomong enak numpu kasih blenak. Semar wis dadi kewajiban tunggal-tunggal umat yang pangeran tulung tinulungan. Nggih. Cungkring. Non. Delengen lambe bapak nira dirante karo sikil. Nacak eling-elingan sing awit awakmu eling sadar sampai waktu saiki omongan yang bapak nira ana sing ora bukti apa beli. Padhe kita eling-eling omongan yang bapak Semar sing awit bengen sampai kian. Iya wong isi bakal ngomong ku bukti kabeh inggi. Setiap ngomong ku dinyatakaken, setiap ngomong selalu dibuktiaken. Berarti gambarane Bapak Semar omongane nyata, omongane pasti ora sok gawe janji palsu. Nah, iya bener. Ngelambangaken ucapan kelawan laku lampaiku bebarengan, ucapan kelawan laku lampah rukun runtut ora sok bobadi omongane dhewe. Oh, wis gajah ngalem kula maling kok. Kula ku bakal dialem bati keder mawon. Iya, wonge si katone kaya kodok tapi tempo dimaknani si luar biasa. Wis aja kaken cocok sira iki. Pak, inyong nyaluk kawin, Pak. Semar. Nun. Wong tua duwe kewajiban karo anak. Yen ditagining anak sekayu-kayuane wong adang dikuat-kuatakan. Nggih, wis aja wadir. Wis tekawin akan beli burung. Heh, karo golok. Ngecem li dikawin karo golok. Nggih, mangke rancin sampun dados kewajiban kula. Kula bakal ngelamar Dewi Sadat Pengasih kangge Cungkring. Mung ya kowe rante kanggo lamaran ku tak jaluk mati. Sebab yen kula lambe dicopot rante, wadir uripe kula ku mblasar-mblasar sakarepe dhewe. Jawane si Kingki lambe tak rante ku mbari uripe kula he ana lese, ana reme, aja mblasar sakarepe dhewe. Memang mengkonon tujuane ngawak Kakang Semar. Aja mangkat mengko dikit kan. Wonten selingan penyebun lagu saking Papai Irma Senggol kangge Abah Yeni, Pape Robi, lan Pape Selamat Bos Kambing Dewek. Nyuwun lagune pun Klambi Abang. Yo, Klambi Abang klasik mawon.
rupane larak lirik ning matane sapa bae sing bakal dan mingkang di bumi yang lemas pandu Silpi mamai depi keting sampunok digawe namun mama citamu sarang mama wenda de sumangga katuran Gusti Kolipeng Dewa kula ngaturaken bektos katrima bekti ning awak wikupinan kita kesatria satekan isun mamri kelawan kakang Semar kakang majua kakang loh awit kapan Betara Guru kegulat kulau selawas-lawas kedurung alami digulating Betara Guru sama majita murek nembe temen waktu kian Betara Guru tepati wasa sambil gulati tekaning kene kakang nun nyiliran teh kakang priben nyiliran teh san bapak jisendinge ade wah yarane linglung maning arane ora eling ora sadar jelas-jelas sapa kang butuh karo rantai kula wis kasih demening dewi sadat pengasih beli wurung papa tarajana bos mangga deh memang bener isu tresna maring nok ayu dewi sadat pengasih eh ruguru nacak sing eling Dewi Sadat Pengasih putrine Kang Togog ponakan Nira kang ponakan. Aduh. Aja sembarangan. Dong. Yen kepengen duwe keluarga rumah tangga maning luru wah sejendek. Mender jaman kin wong wadonku akeh sing ayu-ayu ku akeh. Jaman wis modern luru wong ayu ku wis gampang pirang-pirang. Mama Wisnu sing paling kakang nun najan laki wong ayu nanging kora kaya ayu Dewi Sadat Pengasih isung tresne mung ning Dewi Sadat Pengasih copot tenran te kakang wong bener pasti kan namun aksi kepangnya gawe gagal selawase Mamai Wisnu Mama Tarajana Bos Mangga Dewa
jalan dapat pemelitan bapak kan bila bos satu ngapi wong si jima wong si jika di panu. Rokok cendek pembuangan tegesak ngomong kan dingin tegesak kan janji kan dingin janji kan dingin. Rante kula beli bakal tak pasrah akan karena kula uga butuh kanggo anak kula dewek cungkring sebab ditagini nganak kewajiban wong tua kudu sekayu-kayuane wong adang. Janani masalah wasing arane wong tua tanggung jawab ning anak kewajibannya dilaksanakan kesuwun kesuwun. Sabarilen sabat noyang kekang semar awet tak jaluk belawet tak paksa aja sampai dipaksa ding mamang guru. Mamang guruku ditipai pelajaran. Dilawan. Maju. Wah, sira-sirane gagang kipas. Bakat dadi wong dagang banyu. Yen ana persoalan dibanyoni ku menawa dadi adem. Tapi yen dagang kipas, ana persoalan dikubuti wah, ya tambah bual. Tambah mulat-mulat tambah gede panase. Kring yen isun majuning papan palagan perang tanding karo Betara Guru disawange ditontone ora pacak ora papa. Mangka ning sajerone bayang ikut tontonan sing kanggo tuntunan. Ning sajerone nglakon wayang gambaraken tuntunane wong urip ning alam dunya anggone nuntun pengertian yang manusia supaya etika tata krama anggaungu aja ditinggalaken. Kepriben laku lampai bocanom karo sifat wong tua priben wong sanak meduluran kebagusane karo tangga batur baguse priben loh. Jare sauku jare pujangga sepuh jaman digin kala waktu digelarakan wayang ning Cirebon tahun 1478 mau tujuan yang kanjeng para wali yaiku siar agama ngupai pengertian yang manusia kang waktu pun masih durung pada ngerti loh. Dadi ning sejeron yang lakon wayang gambarakan kebagusan dan keblesakan mambrih sing beli ngerti kongkon pada ngerti sing beli weru kongkon pada weru. Jadi mengkonon mak jadi yang lamun isun maju ning peperangan jotosan lo tuli gebugan karo Betara Guru jelas arane gambaraken sing ora bagus gambaraken etika tata krama kang blesak. Sedulur tua karo sedulur nom je jogol lukuen kang kudu dijaga aja sampai kaya konon
wong sih ngerti. Lumulane yen nonton wayang ora nyimak lakon ning sajroning inti lakon mau, nonton wayang gembli ngerti ning maknane. Rebutan Rante Mansemar tujuaning Dewi Sadat Pangasih kepengen rumah tangga rukun runtut bebarengan. Lho sebab ari Rante ku lambange persatuan, sapa be manusa yen bersatu uripe pasti rukun bliwurung. Rukun karo tangga, rukun karo wong tua, rukun karo keluarga, rukun karo sedulur, karo alam bega bakar rukun, alam ngupe rezeki berlimpah bewuru. Sebaliknya yen karo alam ora rukun ngerusak alam, sebaliknya yen alam ngamuk arep melayu-melayu mendi bro. Waduh, alam bakal ngamuk, wah bumi dirog srog arep petane mendi sira. Anda tak wis tekan ning kono lho merinding yang merinding. Inyong yang meneng ning sadhuwure bumi tuli bumi dirong. Bumi diwalik serok arep mlayu-mlayu mendi. Arep mlempat-mlempat mendi. Greng. Ajang ladeni nafsu blesake Betara Guru langsung ning Kendal Growong ngelamar Dewi Sadat Pangasih. Penyebun lagu mali terus sampai esuk mami ugi jadi gawe nganggur saking Bapak Haji Sandi senggol kangge para pengobeng lan Bapak Tuan Hajat. Judul lagu ini pun ingkang berjudul Percuma. Lan saking Bapak Irma uga kanggo apa Jenny nyun lagu ini pun Percuma maning. Yo, esuk-esukan nuansa parahyangan, nuansa pegunungan, lagu Percuma. Dipungkir apa jeni kadar abe bisa dipumpang wis mare cuma apa jeni papair mama mewisno Mas Pandu senajan sampean sumpah jare arep yeman saja ning kuna mamae silpi mamae depi akhire gawe sulayan bos kompong pengaji sandi bos penang sampean larak kula padagal kula kumpul di mamai nang rezeki tuan rumah mimie cucu nurut saprentah
sekian sejen kang lompong sepi jere arek ngajak ngajak ngajakane wis eman eman matrajane bos bungan sa duduk sunta kanuji mamai Wisnu sebab pula bapak wenda pajik tamur pajik kawis bapak aji atang jika mangi mama netang mama Ridwan munggangan kang tanyo bos rupuk munggangan aja sok ngali Timar, aku lagi enak mangu bangu datanang tekwas padaken tumeka ing awakmu Timar bagio setekamu Timar nggih matur kesuwun Kang Toko ana maksud apa tekam rene Timar kang ora bisa dipungkir kang arepi bisa dipumpang maksud kula setunggal ya jawane si pengen anjang sono ketemu karo sedulur tua lagi dinariaya durung ketemu wis kian sekalian silaturahim anjang sono. Iya, ora apa-apa. Selajenge kula niki dugining Kendal Krowong wonten maksud pribadi. Serem bapak jisani bos plemeke di aja sawu. Maksud pribadi priwe, Timar? Maksud pribadi kulaku duwe anak kulaku lagi ditagi ning anak kula lagi dituntut ning anak cungkring jaluk kawin cungkring mangka pilihane cungkring bo putri panjenengan nok ayu ni wisadat pengasih ados kula ngelamar kanggo cungkring jalan Islam bapak kertani besur niya gede mamai nana Rizki aja sawamu oh jadi maksudnya waktu itu mekoning Kendal Krowong iki ngelamar nok ayu sadat pengasih kanggo cungkri nggih oh pangampuro Timar nah pribun rumah tangga sing lakoni dudu aku sing lakoni rumah tangga anakku Dewi Sadet Pengasih nolak lan rimoe lamarane Timar keputusane dijawab dewe maring Dewi Sadet Pengasih aduh gampun bidi sangkala mamai Wisnu saking muara dewek mimi Wisnu mamai Depi mamai Silvi gede kan saun bos kompo mama unwara salah mama ambang mana salah sampulan Islam asih mama jita muri papa minta eka dik pajik kamis pajik
sambi aja nari sarang mamatar aja na bos. Ngesuk nakir sore nakir kan ditakir gondok sepenas. Ngesuk mikir sore ne mikir kan dipikir di rumah. Sarang mimi cucu ngajana li selawase seumure. Nok wong ayu Dewi Sadat Pengasih saiki awakmu ana sing nglamar. Sinten sing lamar ning kularang? Pamanmu Timar ngelamar kanggo Cukri. Nok Dewi Sadat Pengasih lamarane sing dijaluk ning awakmu jare njaluk rana tak copot. Melong-long matamu nang nang sekejap bisa ngutap di bisa dilamar ning Dimar no Sadat Pengasih semangga aja diterima. Oh wong tua-tua ka marane beli bener nek aku yen duwe mantu Cungkring. Jodopatiku kerama gopita kersaning Gusti Kang Kawasa. No jodopati wis tadi kersaning Gusti Kang Kawasa. Najan blesak blesak kabagusku du jodoe ya tepung beli burung. Nok mengayu Sadat Pengasih sumangga kelilipan opot. Kenang kemate Dimar apa kenang kemate Cungkring? Delengan Cungkring ku raya kaya apa ya? Rene Cungkring magas kaya jaran. Nek duwe laki model kaya kuwi degel awakmu. Duwe laki kaya kuwi males ora gelem kaya. Duwe laki Cungkring oh aku duwe mantu model kaya kowe gelis mati aku. Sesek jantungan. Aduh dua mantu Cungkring joglis mati lo kerungu beli kering bulan ini sirang ngelidah di mantu Kang Togo modalnya apa. Kanjeng Rama Pangampura omongan pada karone idu wistuniba ora kena didilat maning. Sabda Pandita Ratu, sabda iku omongan pendita sipate mengerti, ratu sipate ning pimpinan,
yen omongane wong ngerti, omongane pimpinan ora kena lancar linci. Kulemong diarani wong wadon sing lancar linci kumong. Omongane kula lamarane rantening paman Semar, najan cungkring gak bagen tak terima tak tampan. Kelilipan matane kenang kemate dimar Kang Cungkri. Aduh, durung apa-apa sih ngundangnya Kang. Pak, kok dikit arepan lurin dok bebek dikit pak. Arep dadi penganten jamu dok bebek telung petarangan. Kakang Semar mengko dikit kakang. Dewi Sadat Pengasih. Nglamar Dewi Sadat Pengasih kanggo sapa? Kanggo garwani su. Najan ragane pangga. Dewi Sadat Pengasih tak boyong ning Suralaya. Bakal kanggo permaisuri garwani su. Tak angkat dadi widadari ning Suralaya kakang. Petara guru sing eli ngeli-ngeli mangkangeli nek awakmu sing sadar mondene bidadari ayu-ayu bagus-bagus malah Sadat Pengasih bakal diangkat dadi garwamu ponakanmu dhewe iki ngeli ngamung dunya. Najan ponakan kule demen, najan ponakan kule tresna,
sadat pengasih pasti tak paksa tak boyong nujuning Suralaya. Sapanandur pasti gondong. Jar, jar. Sumangga mama. Ojo sadat pengasih kudu dadi garwaning mama. Jar. Pokoknya sekuat tenaga awakmu kudu mbelani mama, ngawinaken mama karo sadat pengasih. Mana mene wis mangan. Aku nela keling-elingnya temen ya, sekali mana Dorna aku laka sadar-sadar ya. Umur semono lu ampun, nafsu ku masih diumbar. Janut tuk ya marah nafsu, nafsu si nyata kedoko. Ragan mesti mamai wisnu mimi wisnu si ketempuan. Kedung ketemu gulang sabadan sabiji nalang sari badan kuade. Nok kayu sadat pengasih melu akraman si kakang. Ning awa ulangit dadi garwane si kakang tak jamin seneng bahagia. Kalau sira kepengen kawin saingannya ku berat-berat temen iku. Saingannya Betara Guru sokali matuli Raja Wawu Langit wis gak kering aja ngimpi. Tekad pati lali jiwa. Mas Pandu sarang mamai Silvi mamai Depi pun lali bae selawat sing mamat raja pos mangga sing putran barat dewe ajang pangampura kula janji kula lamarane ranteng paman Semar panjenengan sedaya mboten kula tampi ngejerit maratana. Togob anak kuasane wong tua, anak kudu nurut perintah wong tua. Sadat pengasih tak jaluk kanggo garwane isu. Aja dipaksa. Nek rumah tangga dipaksa, lakonane bli bakal bahagia. Tak paksa, tak boyong ning Suralaya. Sadat pengasih kanggo aku kanggo garwaku.
sampai beruning aku. Maksa sampai aku ketangguhan maring awakku. Sengaja aku madarupa. Karena tujuan aku pengen kami blesak nih namai awakku. Aku nirwata kawaca musuh bebuyutan dengan awakku. Tang lara nyaur lara, tang pati nyaur pati. Dendam kesumat aku beli bakal sirina malah tak warisakan maring anak. Aku dua anak bumi loka. Bumi loka bakal tak warisi dendam kesumat aku maring awakmu. Ngati-hati yen bumi loka ngamuk jagat goncang bangsa wuruge. Awas jaga Arjuna. Wait. Kelingan kala waktu bengen dikidung dia jeling kakang Wisnu badan lara sampai terlangsa. Naging karena aku besok bakal ngelakoni ajabing pangeran. Ning akhiring zaman aku ngelakoni ajabing pangeran pengen dibaturi ning turunane Adam. Pengen dibaturi ning bangsa manusia. Mulane samono manusia tak goda dengan aku. Tak rayu dengan aku, kongkon melu ning ajara dengan aku. Karena besok aku jaluk batur bala manusia. Aja sumbar-sumbar kemanekan sekali. Beli sumbar beli apa? Tak buktikan. Awas, ngati-hati manusia leger tak goda mari aku. Beli berua betara gure tiwa-tiwa sang yang rancasan. Rancasan lah keling-elingi selalu gawe gegereng jagat. Isung duduk gawe gegereng jagat kakang. Karena isung sengaja gawe blesak maring betara guru mambri isung kang dadi kolipeng dewa. Mambri isung kang dadi raja triloka gentenan kari isung. Arane beliling-eling ora sadar-sadar kemurkaan ke diumbar terus-terusan tunggal-tunggal anak kenang apa isi langkah derajatnya apa-apa. Bakas sifatnya pemimpin sebenernya wis gawa ciri milik dewek-dewekan. Sebab wong dadi raja wong dadi pemimpin iku enteng kecape abot sanggane. Tadi aja sembarangan. Sampai kapan be tegawe ruwet mangsa burungan? Bungan yen lenger maning tegawe ribut maning.
kuwen kanggo perlambang harta tahta wanita. Jagat gumelar sing gawe geger iku telung perkara, padarbutan harta tunjang tinunjang sampai tegel karo batur. Kaping loro tahta tunjang tinunjang tegel karo batur. Kaping teluan nodia atau wanita ya pada baik mung bisa aman karena telung perkara mau akibat nafsu sing ora dikendaleni. Ning harta karena nafsu, ning tahta ya karena nafsu, wanita uga karena kenang hawae nafsu. Mulane nafsu dudu kanggo dipateni, nanging nafsu mau kudu dikendaleni. Wong urip lakan nafsu we ya kurang bagus. Wong urip nafsu we ora bisa dikendaleni ya kurang bagus. Mulane waktu kian sang yang rancasan kang kepengen ngerebut kelungan yang betara guru karena nafsu kang ora dikendaleni sampai dilawani bentrok karo sedulur. Toli Dewi Sadat pengasihku, sebenarnya siapa bocah udah direbutannya wong sejagat. Sadat pengasih mengko sapa sejati namaku. Sejagat pada demen kabening Dewi Sadat pengasih iki sejatine Sadat pengasihku jimat layang kalimat Sadat ngeran kumpul ngeran. Sejagat pada demen kabe. Kakang, jimat layang kalimasada ugra neng ngerayi darmaksum tiwang sulaken dibalekaken. Eh, bakal kula pasrakaken maring Gusti Darmakesuma. Pengane pada seneng kabe. Dreng Dewi Sadat pengasih, sejatine jimat layang kalimah sadat. Jadi bakal sira kepengen kawin karo jimat, waduh beres beli burung. Beres-beres primen sih pak. Sira sih
ngeseni beli ngerti. Lamun ngerti sisi ragelem kawin karo jimat layang kali mas hata. Waduh, gede maknane cukri. Wong bener dipunangan. Jangan daging belintran banyu ni kacang belendru banyu ni jagung piram-piram kembang campu di kareni nonton aja suwe-suwe wong ayu masih paran tumandang tumandang ira ing ranang kana tumandang ira ing ranang kana rampung sirna sampurna sirnae sing padang ngumbar angkara murka oli kasampurna neng sing bebelah ning kebenaran musnahkan kebatilan mangkonon jimat wis muli ning asal dedonga kakang nggih mangga yen dedonga sesarengan mamri diijabah mamri dikabul dumateng Gusti Yang Maha Kawasa. Sebab yen doae wong akeh munggah wong gegutuk karo gutuke pasir wah ya menawa bae ana sing penitis ana bae sing nyrempet ana sing ngasrung lho lamun gutuke karo watu siji beli kena siji ya wis lah kamading kon dure kula nyuwun agung pangampura sampun kula cakapaken bilih kula serencang gada kesawonan nyuwun agung jembar pangampura ingkang seikhlas-ikhlasipun menet kembang jaya mulia kembang wujude jaya-jaya Bapak Kartam sekeluarga muga Bapak Tuhan hajat saundur-unduripun hajatan walimatul auris puniki diparingi kejayaan diparingi kemuliaan diparingi keberkahan berkah rejeki waluya jati jati temeng waluya uripe sing pada waras abe moga-moga penganten kang manjing rumah tangga dados keluarga sakinah mawaddah warahmah keluarga kang tuladan bisa gawe seneng ning wong tua bisa gawe contoh kebagusan. Amin. Kula serincang kondur bakta kemuliaan bakta rejeki ingkang barokah mangkate baras balik sing pada baras mangkate selamat balik sing pada selamat waluya jati jati temeng waluya waras kabe gung liwang liwung rang dukurung gunung semu tancep kayon balebandung.